wazariati zar'a fal hasidati hasda wadzariyati kumha wattokhinati tohna wal khobizati khubza wasaridati sarda terus-terusane wallaki mati lukma wasyati wa alwaniha wa ajabuha sauda wa albanuha alam taroke fafa'ala rabbuka bil khubla akhraja minha nasamatan tas'a min baini sifakin wa hasya annallaha khalaqan nisaa afwaja wa ja'ala rijala lahunna azwaja malah ngajak goblok bareng. Fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar. Hari kedua ketiga diparani neh summa nazar angen-angen wis saiki komentari Quran iku piye summa abasa wa basar abasa iku merengut basara ya merengut angel komentari Muhammad dekne ganteng pinter atau bodoh nih gak duwe kasus masa lalu Qur'ane kualitasnya apik terus piye abasa wa basar iku piye summa abasa wa basar summa adbara wastakbar. Nah satu-satunya yang bisa menjadikan walid iso komentar mergo ono wastakbar ono sifat sombong itu mengabaikan kebenaran makanya dikatakan sombong itu ghamtul haq wa fi riwayatin ghamsul haq sing darani sombong itu menolak kebenaran wastakbar ya faqala in hadza illa sihrui yusar. Dadi wong nak kepengin ngawur iku kudu ana sombong. Nek ora sombong ora iso ngawur. Lah iku musuhe lho komentari kangelan saking tope Quran. Musuhe lho komentari kangelan. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar lagi so faqala in hadza illa sihrui yusar. Lho ngono wae Walid bin Mughirah iku tetep kafir gara-gara provokasinya Abu Jahal. Provokasinya Abu Jahal ngeten. Walid, saiki wong-wong Quraisy lagi urunan. Lah kenapa urunan? Mergo kowe wingi kok didelok dolan nggone Muhammad, ketoke kok butuh disubsidi Muhammad. Iki urunan kuwatir nak sakake kowe melarat. Menyek wong sing butuh Muhammad. Gak terus dadi diprovokasi ben jaga gengsinya. Aslinya wis mah iman. Jenenge Walid nih. Nah artinya ngeten nggih, kula suwun. Ketika kualitas Quran itu terjaga sedemikian hebat, bahkan hatta indal kufar. Makanya Quran itu santai. Gak apa-apa kamu tidak percaya Quran. Kul fa'tu bi asyri suwari misli muftariyat. Kadang kul fa'tu bi suratim misli, kadang mim misli. Kalau kamu tidak cocok kalau Quran itu minallah, gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saking hebatnya Quran, saking pedenya gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saya beri contoh ya Quran tandingan yang diorderkan orang kafir tenggene Musailamah al-Kadzdzab. Ono sing darani mriki macane Musailimah apa Musailamah tahu ya bingung itu iki. Umume mau coba. Sing umum wis jare wong akeh jare wong akeh. Musai apa Musai? Kira KTP ini ya apa? Gak Musailimah apa Musailamah apa Musaine padha. Hah? La tali. Oh kandhane ngaco sing la oke. Li ngandani kok ora jelas ya. Seramu tuh ilmu niku. Gini bandingkan ya, ini cerita-cerita. Sampean roh omongane Musa apa ya? Musailamah Musailimah. Sing umum ya sing umum. Lah wae sanad umume wong Musailamah. Tapi nak maca Musailimah ya ora apa-apa karena itu gak jelas KTP ini ya ora jelas nomorane ora jelas. Saya beri contoh ya misalnya wadzariyati dzarwa falhamilati wikra faljariyati. Zariyat itu kekuatan yang kayak atom. Zarrah itu atom. Mesti kekuatan yang dahsyat ini bisa falhamilati wikra, bisa menanggung atau menggerakkan apa saja yang berat. Faljariyati yusra, sampai bisa menggerakkan kapal-kapal yang besar. Jadi sama-sama apa ya? Ya biasa kayak wadzariyati dzarwa falhamilati wikra faljariyati yusra. Nah, ketika Musailamah ngarang Quran, saya ulang lagi ngarang Quran. Itu mau butuhe akhire tak. Mergo padha-padha wadzariyati wal mursalati terus akhire tak. Iku dipesenno ben nandingi Quran, tapi sing pesen kecewa. Jare iku omongane wong Ahmad. Ahmad ku goblok sing nemen gitu.
Sing pesene kecewa, mergo disaingi ngeten. Kok malah ngenyek wong Arab. Kula waca nggih, nek sampean hafal berarti ya dulure tetanggane lah. Ya. Wazariati zar'a fal hasidati hasda wadzariyati kumha wattokhinati tohna wal khobizati khubza wasaridati sarda. Terus urusane wallaki mati lukma. Jadi gamane pertama urutane wazariati demi wong wedok-wedok sing nandur zar'an ing tanduran. Berarti tandur urutane kan wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Berarti panen urutane ditutu atau digawe gandum terus digawe roti wal khobizati khubza demi wong wedok sing gawe roti. Lah bareng wis dadi roti terusane walaki mati lukma demi sing do nguntal roti. Lha sing pesen akhire lha kok apa-apa. Dadi wong butuhe padha tine lho wal mursalati wis pokoke wadariyati. Tapi terusane ku wazariati zar'a wal hasidati hasda. Terus wal khafizati khubza. Terus walaki mati lukma. Laki mati sing nguntal, sing mangan. Jadi bar ditandur, dipanen, digawe roti, diuntal. Jare wengsen, oh malah ngajak goblok bareng. Jadi sing pesene kecewa. Jadi gampangane iku wong nandingi Quran iku serang ora iso. Nah, terus ini contoh-contoh. Fa amma kalamu Musailama al-kadzdzab wa ma za'ama annahu Qur'anun fa huwa akhassu min an tushtaghala bi. Itu sesuatu yang enggak penting kamu lawan lah, karena orang tahu kalau itu benar-benar gak mutu. Terus kata Abu Bakar Al-Baqilani, ini tak beri contoh, wasyati wa alwaniha wa ajabwa sauda wa albanuha. Jadi demi kambing dan warnanya, dan paling mengagumkan itu kambing hitam karena susunya tetap putih. Aduh ribet. Jadi sarap lah, soalnya sarap lah. Ya wasyati wa alwani. Jadi niru itu, niru itu loh. Sebutin wasamsi wa tuhaha wal qamari. Terus wan nahari idza jallaha wal laili idza. Dekne oleh niru itu wasyati wa alwaniha wa ajabiyas sauda wa albaniha. Wasati sauda soalnya walhasil itu wedhus iku mengagumkan. Apa meneh sing ireng, mergo susune tetep. Kacau. Nah ini cerita bahwa Quran itu pernah ditandingi itu yo seru tenan nih, nganti nyewa pengarang Quran. Terus saingannya alam taro, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla akhraja minha nasamatan tas'a min baini sifakin wa hasya. Jadi delok le wong-wong meteng. Cek hebate wong meteng. Gara-gara meteng lahirno nasamatan tasang kok anake do playon wis lahir. Padahal wis pokoke ora karu-karuan. Terus terus kowe diwahyoni apa Musailamah? Annallaha khalaqan nisaa afwaja wa ja'ala rijala lahunna azwaja. Kowe entuk wahyu apa Musailamah? Aku entuk wahyu annallaha khalaqan nisaa afwaja. Allah gawe wong wedok iku macam-macam. Gelombang-gelombang wajah Allah rijal lahuna azwaja gawe wong lanang dadi pasangane. Terus fanu li jufihinna soal hasil akhire sing lanang mau ngleboni ilajan. Summa nukhrijuha idza syi'na ikhrajan. Dadi walhasil kowe ku wacu. Apa gawe wong wedok iku afwajan, terus digawe wong lanang dadi azwajan. Wis dadi azwajan nglakoni ilajan. Ilajan ngerti to kemanane wong ahli ilajan niku. Nah isono ilajan terus dadekno duwe anak ikhrojan. Paham ya? Fayuntij nala nasikholan ditajan. Soale walhasil akhirnya sing pesen iku kecewa wis ra waras iku. Jadi dulu itu bandingkan dengan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya ini terakhir kalau cerita ashabil fil. Ashabul fil itu Abraha. Sinten? Abraha niku beto pasukan gajah. Mergo piyambake damel Ka'bah tandingan terus diisingi tiang Quraisy, piyambake gak trimo terus bersumpah mau merobohkan apa? Ka'bah. Singkat cerita ngoten mawon. Ketika pasukan gajah mau datang ke Mekah, niku gajahe jenenge Mahmud niku, filnya itu namanya Mahmud itu. Niki era Sayyid Abdul Muthalib, era sinten Sayyid Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi.
Niki cerita perbandingan alam tarone sinten? Musailamah. Betapa ndak mutunya sing ke alam tarone Musailamah. Lah mau cerita, delok le wong meteng. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla. Akhraja minha nasamatan tas'a sak terusin. Nah bareng Sayyid apa jenenge Abraha dugi perbatasan Mekah. Niku ngerampas untane Abdul Muthalib. Kila jumlahnya 100. Untane Abdul Muthalib dirampas. Terus Abraha itu tiangi sopan, tiangi sae. Sosialnya saya maksudnya. Tangklet, man sayyidu hadil qura. Orang sini itu ketuanya siapa? Mereka sepakat jawab Abdul Muthalib. Ini kok Abdul Muthalib itu rawuh. Ini kok wibawa banget. Sang wibawane niku Abraha niku lungguh teng dhuwur mboten wani. Kata Abraha, harusnya saya mendudukkan kamu samping saya, tapi umat saya tidak terima kalau ada orang sekursi dengan saya. Tapi saya duduk di atas gak berani. Saking wibawanya Sayyid sinten Abdul Muthalib. Ya karena ya piye-piye ada sisa nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya lungguh teng isor bareng. Kila podo-podo ngadeg-ngadegan. Pokoknya saking itu. Dan itu lucu. Wah geger, Mekah geger karena Ka'bah itu sentral mau dirobohkan siapa? Abraha. Ini Abdul Muthalib itu santai. Saya datang ke sini mau merobohkan Ka'bah. Kamu tidak usah ngelawan, pasti kalah. Saya tidak punya kepentingan lain, hanya ingin merobohkan Ka'bah. Kalau kamu tidak ngelawan ya tidak tak bunuh. Bilangin kaum kamu supaya tidak melawan saya. Bareng ngerobohno Ka'bah aku mulai. Mergo aku gak terima Ka'bahku diusingi wong Quraisy. Terus Abdul Muthalib lucu, tiang ini lucu ya, wajan lucunya wong soleh. Sementing untaku satu sih balik nasi, gak usah bakas Ka'bah ya. Wah itu Abraha kagetnya bukan main. Kaget. Saya ini orang yang tahu bahwa Ka'bah itu dinu kawa dinu abaik. Ka'bah itu sentral agama kamu dan agama mbah kamu. Kamu tidak bicara Ka'bah malah bicara unta. Getun aku hormat kowe aja. Tak kira kowe wong religius, ternyata bakasane donya. Jadi Abraha ya ono takzim getun ya ono. Kalau takzim sampean iki ben menawa ya getun menawa. Tapi muga-muga gak. Akhirnya ini ketok alime Abdul Muthalib. Ya ora ngono, Ka'bah iku kanggo aku gak apa-apa. Penting untaku balekno. Yes, tak balekno. Kenapa kamu ndak mikir Ka'bah? Masyhur jawaban. Innalil baiti rabban hama. Lho Ka'bah ono sing duwe, sing mikir ben sing duwe. Unta iku waekku, nak Ka'bah ono sing duwe. Innalil baiti rabban hamahu. Unta iku waekku balekno se. Nak Ka'bah urusane sing duwe, ora urusanku. Maksudnya urusannya Allah Ta'ala. Jadi guyon ini penting. Mulane Mbah Mun niku nek ana kiai kok poso tirakat ben umate Islam iku agama wae pangeran, ra mbok rusuke ya mlaku. Nek cara Mbah Mun kan ngoten. Mulane Wali Songo kapundhut kiai ini proposal ya mlaku mawon agamane pangeran. Kiai klira-kliru lah niku Islam gitu tetep mlaku pancen agamane pangeran. Ayo berapa ustadz dan guru yang punya kasus proposal? Agama nggih mlaku. Ana kiai sing rontok klira-kliru agama ya mlaku. Membanyak agamane pangeran. Lan kula nek ape mati ya ora susah. Nek aku ninggal agama piye ora piye-piye. Ditinggal Wali Songo ora apa-apa, menawa ditinggal kiai-kiai proposal tambah ora apa-apa. Aneh-aneh kowe. Agamane pangeran. Singkat cerita terus Abdul Muthalib niku Sayyid Abdul Muthalib badhe ngambil untane terus tiang-tiang Quraisy iku dijak. Donga teng multazam. Fa akhadha bi khalaqatil bab. Ya kita tahu kan napa? Gantolan teng Ka'bah kan bentuknya bunder. Apa namanya ini? Handle. Ini kan bentuknya bunder. Mulanya disebut khalaqatil bab. Dicekal oleh Abdul Muthalib. Terus dongo. Ya Allah, di mana-mana yang namanya orang itu menjaga harta miliknya. Dan engkau yang punya Ka'bah ini, pasti engkau juga menjaga. Jadi walhasil Abdul Muthalib pakai hukum analogi. Orang itu akan mati-matian mempertahankan yang dimiliki. Nah ini Ka'bah jenengan ya tugas jenengan ya. Wis ngono tok dongane. Bariku terus kaume dijak, ayo mara dhuwur gunung nang zurma fa'ala rabbuna. Ayo mara gunung delok apa yang akan dilakukan Allah untuk melindungi Ka'bahnya. Wes akhirnya bareng ning dhuwur gunung, Abraha datang dan pasukannya, mereka menyaksikan burung ababil sing tarmihim bi hijaratim min sijil. Mana disebut alam taro ana to kira ningali. Mergo suku Quraisy saat itu semuanya sikar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi. Jadi memang
Ayat itu tentang fakta sejarah di mana ahlu Quraisy itu menyaksikan ma fa'ala rabbuk bi ashabil fil. Terus disaingi mbek Musailamah, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla akhraja minha nasamatan tasa. Ya anggere wong meteng yo nglahirno le dul. Bocah kok goblok ngono gak mano. Iki cerita maksudnya iku ben sampean ngerti lah ben. Ya jadi kula suwun maos Quran niku wonten maos qiraatan, wonten maos tadabburan. Nah tadabburan nggih kados maos wau sing kula latih. Misale sampean maca juz 6 likur, kula nu sering nangisi pangeran. Dal pangeran itu ndak butuh kita. Tapi kadang-kadang nggih tak tangisi, maksud tak tangisi ini mboten perkara pangeran butuh kita itu ndak. Kok pangeran nganti nerangno misale nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Kowe mbek tanggamu percaya, mbek tanggamu percaya, mbek wong liya percaya. Aku sing gawe kowe mbok yo percaya. Maksudnya kowe mbek kanca iso tawakal percaya, pasrah urusan. Mbek bojo iso pasrah urusan. Lho aku iku pangeran. Kok ora tau mbok pasrahi. Mestine padha-padha pasrah ambek aku. Sing gawe kowe iku aku. Nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Sing gawe kowe iku aku. Mestine urusanmu mbek aku. Di mana-mana urusane makhluk mbek kholike. Lho iki makhluk urusan mbek makhluk. Iku makhluk model apa le? Dul ngono. Wah aneh kowe. Lah ya ning dinggon makhluk urusane mbek khalik. Ini makhluk urusannya ambek makhluk. Iku Allah ngendikan nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Mesti ini hubungan terdekat manusia itu dengan saya kata Allah. Wong aku sing gawe kowe, sing ngurusi kowe aku. Kok malah urusan mbek wong liya. Mestine makome wis kulillah sumadarhum fi khaudihim. Ya lah. Jadi ini cerita-cerita mugi-mugi barokah nggih kula matur nuwun kalian Pak Najib sedanten pengurus saged diberi kesempatan mulang kula nggih mulang terus nggih mboten napa-napa leren ya alhamdulillah pokoke kabeh ku sae sampean terus percaya kula terus ya keliru mungkin wonten nggih alternatif to nggih jenenge teko terus iso wae salah mergo ganggu liyane ora teko terus iso wae salah mergo ora istiqomah lha niku masalah ijtihad wis pokoke sing ati gedhe pokoke marisdata fa asoba falahu napa ajrun wa in akhta falahu ajrun wahid. Jadi sing sering lunga mbek bojo nggih bener ben bojone dikawal. Sing arang-arang nggih bener ning omah mbek bojo kok lunga ya mbek bojo. Terus merdekane kapan? Niki cerita napa? Istihad. Yang jelas kula pastikan misalnya kula tetep ngaos nggih. Damel Bukhari syukur-syukur tahun ngajeng beto kitab lah. Pokoknya bab fadhailul apa? Quran. Di Bukhari itu ada bab fadhailul Quran. Di situ diantaranya ada kitab tafsir. Nah kitab tafsir itu beliau cerita tafsirnya Abu Ubaidah min Khaisul Alfat. Beliau cerita Abu Ubaidah kalau masalah lafaz. Terus kalau masalah makna beliau pakai riwayat. Nah kenapa lafaz itu penting? Saya ulang lagi ya, tak warai ulumul Quran. Karena makna itu mengikat dan makna itu bahaya kalau mengikat. Yang benar itu mustaknya. Saya ulang lagi, yang benar itu apa? Mustaknya. Sehingga umpama makna iki salah, mustaknya tetap benar. Saya beri contoh begini. Mungkin sampean enggak peduli, tapi saya peduli kan ini bidang saya. Misalnya khalaqal insana iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Kiai kuno nak manani min alakin itu segumpal darah. Bareng santri-santri mulai dos kuliah embriologi, ternyata proses segumpal darah itu ora ono. Sing ono zigot utawa proses yang dikatakan ahli embriologi. Sing ono plasma, ono macam-macam. Nah, segumpal darah itu kan opo gitu. Nah, kiai kuno maknani segumpal darah juga agak salah karena jenis yang jadi manusia itu sama dengan jenis yang jadi segumpal darah. Tapi pakal embriologi kan ngerti kalau proses segumpal darah itu tidak ada. Tapi mereka tahu min alakin itu kosakatane alakin maknanya sesuatu yang nempel. Nah, dari sekian zigot proses embriologi sing sukses jadi anak sing berhasil menempel ke dinding rahim. Mergo alaqo ya'liku atau aliko ya'liku alakon sesuatu sing nempel. Jadi misalnya suatu saat kiai kok mau maknani alakin segumpal darah, ya wis nganggo makna mustaq alakin sesuatu sing menempel. Maksud saya gitu loh. Jadi jagani, corong Jawa jagani. Tapi sing maknane segumpal darah ya ora salah karena jenis yang jadi kalian itu sama dengan sejenis darah.
Makanya Mbah Mun yang paling dipakai dalil itu dulu debatnya Kiai Kudus ini, tapi tidak perlu saya sebut namanya, Kiai kuno itu. Muridnya di keyakinan nak buka bulan itu mungkin. Gurune orang menganggap ora mungkin. Mergo bulan fi sama'i Rabi'ah. Buantah-bantahan. Ora mungkin, cara Quran itu gak mungkin. Jare muridnya mungkin, buantah-bantahan. Bareng setengah telu, keselen menawa setengah apa-apa. Tapi debat itu jelas di Kudus. Sampeyan ora usah teliti sapa iku, mari suudzon. Bareng setengah papat, setengah telu, sesuai gurune keterucut mending ini. Pokoknya cara aku ora mungkin. Alhamdulillah, nggih pun nak ngoten. Mangkal kan guru. Loh, debat ya ini ya ono kok saiki kowe muni ngono. Iku jare muridé, nggih pun Mbah nak cara jenengan. Nak cara jenengan ora mungkin. Mboten masalah, kita beda pendapat. Lah mau kok bantah-bantahan? Mari jenengan muni cara Quran. Nak cara Quran kan tafsirnya kan harus berdebat. Nah, ternyata ini guyone Mbah Mun, masyhur guyon itu. Gurune itu masih Kiai kuno. Jadi nama anani sama iku makwal malaikah. Sehingga Kiai kuno itu jare Mbah Mun nak cerita dawuhe Mbah Mun. Kanjeng Nabi Mi'raj itu tok tok tok. Terus malaikat langit satu kriyat dibukakno jare aku. Bareng tok tok dikriyat dibukakno. Rumangsane langit kaya omahe kiyaine iku. Jadi langit itu dianggap kaya omahe tuwa kiyaine sing kriyat. Mergo kiai kan mesti gambaro sesuai nasib masing-masing kan. Nah, artinya gini, kalau bulan di langit keempat atau ketiga itu yang di kitab-kitab tafsir, apa meneh menuso Neil Armstrong malah ra iso. Nah, sing muridé wis modern, maknani sama iku nganggo lafadz mustaq. Kullu ma'alaka fa huwa samaun. Setiap yang di atas kamu disebut sama, makanya ini disebut sakfus sama. Buktine ana ayat alam taro kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibah asluha tsabit wa faruha fis sama. Padahal maksudnya apa? Wit kurma kan? Wit kurma disebut asluha tsabit fil ardi wa faruha fis sama. Saiki daun kurma iku ning langit dhuwur apa asal mutlakul hawa disebut sama? Mergo maknane sama yasmu sumuan atau sama yasmu samaan, maknane sesuatu yang atas namanya apa? Jadi kullu ma'alaka yusamma samaan. Buktinya ana ayat kasajaratin thayyibah itu artinya apa? Kurma kan? Asluha tsabit wa faruha fis sama. Jadi artinya gini, sama dengan makna alamiah atau makna ismiyah pak benda padat sing kriyat mau. Iku ra maknane kiyaimu. Lah engko misale makna iku nyuwun sewu kok wis gak relevan, maknane mustaq. Maknane napa? Mustaq. Maknane sama itu sesuatu yang atas. Lah itu yang digagas oleh Rohib Al-Asfihani sehingga beliau ngarang Gharibul Quran. Jadi misalnya kuman, dhisik wong darani kuman iku walang. Wah iki hama walang. Jebule suatu saat ana hama wereng, hama tikus. Lha iku jare Rohib Al-Asfihani. Niki mboten cerita pinter kula. Pancen niki bidang yang saya tekuni. Sampeyan gak cocok ya ora apa-apa. Engko goleki kitabe. Ora bener aku. Kan fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wad dufadi'a wad dam. Jarot sama namanya yo. Walang kan? Makna walang itu makna ismiyah atau makna alamiah. Terus kowe maknani walang ya sing mangan parintek. Tapi pertanyaan sekarang, hama itu mesti walang apa bisa wereng bisa tikus? Bisa wereng bisa tikus. Makanya kata Rohib Al-Asfihani, andai kan zaman Fir'aun itu kok hamanya itu wereng, lafadz jarot juga gak salah. Summiya bil jarot li tajarrudihi alal ardi. Mulane darani sulasi mujarrad. Dia terbebas dari tambahan. Jadi gampangane hama yang meluluh lantakkan, hama yang menghilangkan semua disebut tajarrud. Sing nganti wudo, maksudnya nganti entek. Jadi jarot dhewe darani jarot itu wis mustaq ngono. Paham ya? Dong ya? Dong ya? Awas nak salah paham.